Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi setengah siang pemirsa. Jumpa lagi bersama Maju Channel. Siang hari ini proses penggorengan bawang merah pemirsa. Mau mantu pemirsa. Gimana pemirsa dimanapun Anda berada, gimana kabarnya? Tentunya sehat selalu, berkah barokah. Jantenan pemirsa. Pokoknya ini sawit proses penggorengan bawang merah pemirsa iki. Tinggal menghitung hari, tidak bulan pemirsa. Pendak tanggal 8 sudah rajang kekandelen. Rajangnya Brembang kekandelen dadi anu pemirsa gorengane rada angel. Rada lemot. Mau tak jemur saja. Rusak, ngono agak ngene rusak. Kekandelen rajang Brembang kekandelen pemirsa. Wis gak ditunduk nak kekandelen. Besoknya gak biasanya tuh. Gak kena. Berarti Brembangnya urung garing wis gosong. Dan gini cilik. Kalau jadi goreng ngono kan. Ini kok Brembang itu nek Brembang kepon enggak. Ulap Pak Mik. Ulap tutup. Ini konten YouTube loh. Apa YouTube ki arep enak sendelok lan ndelok tetep ngisi. Tetep ngisi pemirsa. Pokoknya YouTube tuh tak isi terus sampai gak vakum. Yo durasi ini kita enak YouTube kesuwen kelamaan pemirsa. Nah 10 menit jenuh. Nah, tapi wong konten iki yo terus kon piye neh mak iki pemune yo aktivitas keseharian ki yo iki ae. Jadi mohon maaf jika konten-kontennya Maju Channel di YouTube tidak menarik dan tidak piye to jenenge pemirsa. Kon bahasa Indonesia rumah Nathan. Ini nak sing tipis ya api Mbak Mik lho, sing tipis ya api renyah kriuk. Kriuk. Aduh ya adikmu. Kamu timbang jagongannya jane ya. Jagongan bener resik jane lumayan gede. Nang karepe iki kena wong wedok karepe perus marek-marek kok. Proses ngelabur rumah ngono jane tradisine biyen kan agak ngelabur rumah no, ajeng mantu. ngeri. Pemain dilabur gitu pemirsa. Nah, dilabur. Dilabur rumah ini sini dia tetap. Nah, gak dilabur jane yo binyo to. Apa nak jeng mantu ki kudu nglabur rumah ngono tradisine wong Ajiboyo. Tradisine wong desa. Kudu nglabur. Wah. Pemirsa, aku tau nak bengi live nang TikTok to pemirsa. Tak didoi pemirsa. Aku nak bengi live nang TikTok. Aku nak bengi live nang TikTok nyinden wae iki sun kate. Komplit ini.
Alate kaya ngene iki lho pemirsa. Ya alatku nyinden nak bengi. Ya alatku nak nyinden nak bengi kaya ngene iki lho pemirsa. Nah gila. Ya aku neng TikTok ngene iki pemirsa. Nak neng TikTok live. Nak neng TikTok live. Lanjut goreng brambang nih. Tak sepilno sedelit mak iki nak bengi live nih. Nak bengi nak ning TikTok live pemirsa pemirsa mak. Ora Mbak Mitra yo kekandelen. Sayang. Brambang murah, brambang kok 17.000, 18.000. Ngantuk siat siut dawane. Iki dingi sing ngoncaki teman-teman, sing ngoncaki bolo-bolo kabeh. Terus ki mau padha nyambut gawe makarya petan pemirsa. Iki nang Brambange kewalahan uler. Pas iki nang uler neh. Diobatno agak karo dipetani ya kewalahan. Ya, karo nunggoni anu ngelek ya. Tajangane kekandelen. Lah pokoke anu dadi setel. Lungguh sing iki kok kapi ngene Mbak Mek kapi tak muni sing sitoke. Nek nglebone paling. Piye? Ora Mbak Mek jane ya padha. Ki ajange tak ngene ada kocak. Iya. Tapi sing kekandelen dulu. Wis sadang tapi urung iso gere. Piye to Mbak Mek kandelen iki? Ki penggawe ngono aneh. Ngantuk tenan pol. Wis jam turu. Wis ngono pemirsa. Terima kasih bagi pemirsa dimanapun Anda berada ngantuk pol ngantuk. Lilo aku kudu kelangan Kang Mas Mustiko ati siji tresno iki abadi duh tewa ne asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaku tresno datan kendhat saking cukup tak lewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan sliramu isih nyawiji. Pemirsa, terima kasih bagi pemirsa dimanapun Anda berada. Terima kasih dibersani, terima kasih like, komen, dan subscribe-nya.
Mungkin pemirsa sehat dan panjang Yosua, mungkin penuh barokah diparing rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan sejahtera dari Mae. Wes dinone cepet pemirsa. Ini proses penggorengan bawang merah buat mantu.